menapa kalian Suryana? Lajar-lajar wonten napa Kanjeng Pangeran? Uninga menapa Kanjeng Pangeran? Bilih Kang Bok Danes Wari sapunika dipun dosta kaliyan didosta marang Duratmaka. Yo, Duratmaka kuwi wis mau apa lagi entes wae? Ewa sematen saderengipun Duratmaka ingkang asma ingkang parang lembeke mawon. Sakmenika ngeten mawon Kanjeng Pangeran. Duratmaka menika dereng tebih saking wewengkon. Dereng ngriki Pak. Katosipun dereng tebih saking wewengkon Kediri. Mula pramila saking menika monggo sareng-sareng mados Duratmaka dipun sebar panjenengan mriku kula mriku Kanjeng Pangeran. Monggo atur. Monggo Kanjeng Pangeran. Ayo Mas. Katon Kediri. Bajur mlebune metu wendi. Wingking tenan mangane. Nom-noman kowe cringak-cringok ning sak jabaning taman. Lagi ngopo kowe? Nuwun sewu. Kula menika badhe mlebet wonten Kraton Kediri. Kowe mangerti Kraton Kediri lagi ana bebentu. Dewi Daneswari ilang saka ing taman Pamadi Putri. Mula saka iku kula mboten mangertos. Siramu ndak bondo tak suwanake ana ing Kraton Kediri. Cek.
Dalem kados pundi Sang Prabu? Bapak abdi para kawula kang padha suwan. Nuwun inggih Sang Prabu. Sang Prabu Dandang Gelis. Pareng matur, nalika semanten panjenengan badhe ndhawuhaken ingkang putra Dewi Daneswari. Nanging nalika semanten Dewi Daneswari kadusta dening Duratmaka. Daneswari didusta. Inggih Sang Prabu. Menika ingkang putra kalih ingkang sampun methukaken Duratmaka menika monggo kula aturi dangu ingkang putra kemawon Sang Prabu. Saya paring pandika Kanjeng. Bener punya atri kakak. Leres Kanjeng Rama. Wonten salebetipun taman menika wonten Duratmaka ingkang yuswa dening Diahayu Rara Daneswari Kanjeng Rama. Ing sekawit kula saha Dimas Suryana andum damel kaliyan Rekyana Patih. Ingkang supados ngupadi Duratmaka menika Kanjeng Rama. Sang Prabu. Duratmaka sampun kula cepeng menika ninemane menika Duratmaka Sang Prabu. Monggo kula aturi dangu Duratmaka menika. Yuk, Kakak. Nom-noman bagus. Sopo sejatine sliramu? Paring pangandika. Kula mun nami Aguna. Kula saking Petapan Gunung Lawu. Sayetosipun kula menika badhe mlebet wonten Kraton Kediri badhe pados pedamelan. Ananging wonten Jawi sampun dipun minah kaliyan menika Suryaka kaliyan Suryana. Mila saking menika kula nyuwun pangadilan. Sejatosipun kula wonten tepes siliringing Kraton Kediri menika namung badhe mlebet wonten ke Kraton Kediri. Anamung kula didakwa dados malih kanthi. Mendengar saya Kanjeng Rama. Kula badhe matur dhumateng Rekyana Patih. Kados pundi Kanjeng Pangeran? Rekyana Patih. Panjenengan ingkang sampun nyepeng Duratmaka menika. Menapa menika Duratmaka? Kanjeng Pangeran, kula aturi prisa. Bilih menawa menika saweg cinglak celingu wonten ing sak jabining taman. Lajeng kula cepeng, kula suwanaken Kanjeng Tak keparengke matur. Awake dhewe iku kan sing dadi Duratmaka Joko Langkir. Jenengane Joko Langkir. Lah napa niki mboten niki duratmakanipun? Ujuk matur wonten ngersanipun Kanjeng. Surya semanten ingkang nama Joko Langkir kinangka duta utawi pinto serayanipun adipati saking Blambangan inggih menak Kendari Putih. Kendali Sito. Dimaksud. Kendari Sito. Ental saya paring dawuh. Estunipun Duratmaka menika mboten layu. Awit ingkang dusta kambok Daneswari menika ingkang asma Joko Langkir inggih menika saking dusun Gedangan Mekaten Kanjeng. Lajeng kula menika klentu nyepeng menika. Klentu Rekyana Patih. Dede menika Rekyana Patih. Oh ngaten, Aguna. Paring pangandika. Aku njaluk ngapura sing gedhe marang sliramu. Mergo aku ora ngerti marang sliramu yen sliramu iku bakal luruh gawean ana ing kutha Aguna. Nggih leres ngeten. Kakang Patih. Kados pundi Sang Prabu? Sito kabeh kula padha dadi patutun. Jalaran siap gunung bakal Sitono ing Kediri. Agunu Paring pangandika Kanjeng. yuk sliramu bakal Sitono ing praja ing Kediri kene. Nen Mas, Jalaran
ing sanduring Kraton Gedhe. Dalaran putrane Jonyo ning Dewi Daneswari. Ing titikan iki ilang saka ing tak. Sliramu tak tompo pasuitan ananging yen wis bisa mundurake marang yogane ing Dewi Daneswari. Lan bisa ngrangket mangkin. Nggih, lila dalem ingkang kula suwun, kula badhe padal padal. Lilah dalem kula suwun Sang Prabu, parang nyun tambang pangestu nyun pamit Sang Prabu. Oh ningki. Kanjeng Pangeran monggo sareng-sareng. Wis sawetara suwe panjenengane Kang Mas Adipati kowe tindak wae kok arek nyolong wanita. Rasane atiku sajak melang-melang kok gek panjenengane Kang Mas Adipati ke ana apa-apa ana kadipaten kono. Jerone taman tansah sepi ora ana sapa-sapa. Kaligajaya. Panjenengan wonten wigatos menapa, Paman? Tindak wonten ing taman Blambangan mriki. Dipun pasrahi yagi katentremanipun wonten ing Kabupaten Blambangan. Nek kudune nek dipasrahi katentreman ki ana tepis wiringing kadipaten, ora telusukan duro taman. Kalebu ingkang rayi Kanjeng Adipati menika nggih kepasan dumateng kula. Kula ngertos Paman Kaligajaya. Ning nak kathah para abdi to sing jagi kula, kok panjenengan kok ya klusukan lho. Sakmenika entenipun panjenengan kalih kula. Njur ajeng napa? Sakmenika kula tresna dhateng panjenengan. Panjenengan tresna dhateng kula. Mulane nek teng pisowanan kok ming plilak-plilik. Nenga-nenga ngajeng niku jane niku sampeyan niku ajeng seneng kalih kula ngoten ta? Mboten kula selaki pancen kula remen dhateng. Nuwun sewu. Panjenengan ki bojone ya lemu ya apik. Ah kok isih nyenengi kula niku Karepe niku ajeng ganti barang kok. apa panjenengan ki apa wis ora rono kae? Manut dados garwa kula. Ah kok kaya kurang wong gak sing apik-apik ya akeh. Sing apik niku semang luru.
Panjenengan kan pun ndek bojo kok tak rasa-rasake kok temenggo kok tok mis lho. Manut nggih. Mboten. Jajal roh. Oh ya. Nek ngendika klusar-klusur kok tangane karo sraweang lho. Lho menika wau ajeng mriki niki pun siap. Siap apa? Ini ndok bebek tek pitu. Ndok bebek pitu apa meneh? Ekstra jos. Kayu yon sipun. Yo yo yo. Pamantu menggong kali Gajaya. Panjenengan kene ndek kekarepan kok ya kaya ngono lho kok medeni wong suwe-suwe. Timbang ngoyakai saya. Suwe-suwe kula dadi wani karo sampeyan lho nek kaya ngono ki carane. Wong kok cruthake ra memper kok. Ati surla. Pak rumangsane kabeh wanita ke gelemang kaya garwane panjenengan. Mriko mawon panjenengan ke. Panjenengan ke mriko lho. Paman Galegajaya. Mbok panjenengan ke cara teng mriko nika priye to? Wong tresno kalih jenengan kok manut. Panjenengan wong tresno ke ya kudu ngunyur wae kaya ngono kuwi apa? Paman Galegajaya. Ngantos saka kaping lho boten.
sing diaturke sliramu ki ora kleru. Jalan awake dhewe anggone mlayu mau dibujung karo para kawula ing Kraton Kediri ya adoh temen jare. Ning aku seneng kok Kakang. Senadyan awakku ki nganti kesel banget. Kudu mlayu-mlayu pendang selamat. Ning sak mengko yen wis iso dadi siji karo Kakang, wis nanggone Kakang aku iso. Ning ana sing dadi penggalihan. Apa Kakang? Jalaran mengko menawa Kanjeng Sinuwun duka banjur kepiye diajeng? Kakang lagi. Aku percaya yen tresnamu tresnaku wis nyawiji. Senadyan apa wae kang dadi dukane Kanjeng Rama, disangka wong loro bakal dadi enteng Kakang. Kabeh wis tak angketi kok Kakang. Yen kaya mangkono tansaya mantep kang dadi atiku. Ayo Tolong! Aku ora ngimpi ta iki. Kakang. Kakang Aku ki mati rada paripursa karo Hyang iki Sing lho, ki lho. iki aja nyedak-nyedak iki sapa? Iki sapa to? Kang Langkir iki piye to? Kene lho. kusik. Kandamu piye jarene ora? Sliramu ki kok mlayu-mlayu ki ana apa to ra minten? Aku ki doyak-oyak Grangsing. Iki lho Kakang, iki aja kaya ngene. Iki Kusik. Bocah wadon kok. Iki wae aku. Sing wek aku ki endi? Iki Iki nggonku kok kowe ki lho. Piye to? jarene tresnamu mingkar aku. Iki sapa lho? Iki wae aku Kakang Langkir ki. Kang Langkir, Kakang Langkir ki wae aku. bocah wadon kok tenan-tenan rebut kowe ki jane sapa to? Tak genake dhisik. Kakang Padha sing sareng. Eling lho janjimu, tresnane mingkangku aku. Senadyan ana wong wadon pira wae, tresnane mingkaro Daneswari. Kuwi ki wis dadi tingkating atiku, Dewi. Lah iki mau ketemu kok terus ngene-ngene lho, Kakang. Mula sliramu kuwi tak genake dhisik. Sopo to sing mlayu-mlayu kuwi mau? Kang, iki jane sapa to? Nah, Kene. Lah ya iki lho. Tak Mbok sing genake. cetha ngono lho. Tak genake. Ya piye. Rikala semono aku di ngapura sing akeh. Aku ninggalke sliramu, tak tinggal mlayu aku golek gawean. Iya, aku dihapusi kok. Lah ya tak. Oh, dadi Iki kuwi adikku. Adikku lho. Raminten. Sing tak tinggal teng dusun Gedangan. Kang Langkir, iki sapa to jane? oh dadi iki Ditepungke ya sliramu ki matur to sapa? Iki kuwi putri ana ing Kraton Kediri lho, Dajeng. Putri Kanan Kediri. Lah, Putri Kraton Kediri. iso-isone Kang Langkir bisa sesandingan wong loro ki lho. Ya mula kuwi tak genake dhisik. Iki ki ora manyar lho, Dajeng. Kok ora mayar? kok ning ngarani kok ora mayar. Kok ora mayar? Senajan to. Wis aku wis tak aturake marang Dewi Daneswari ki ya aku ning ati ki ora mayar. Ora penak ngono. Nek penake Dadi burung. kok saya lho Kakang. Nyuwun Dadi sewu. Kakang Langkir ki ora seneng karo aku, ora tresno karo aku. Mboten kok ngaten, Wong iki Dewi Daneswari. pancen duwekku kok ya. Lho. Kakang, iki piye lho kok Yen dadi iki derek dipun tepangaken menika adik kula Raminten ingkang mijil saking dusun Pagedangan wewengkon wilayah wonten ing Nah, ngoten mlika Kabupaten tegese duwekku niku nggih kakang kula ki ambak ngoten lho. dadi Raminten iki pancen iki kakangmu. Nggih. Lho. Raminten. Piye, Badhe Kang? kok malah sesandingan karo aku lho ki piye to? Aja nesu to, Kang. Jane aku ki arep kandha wis suwe kae iki aku wedi pancen. Aku ki ndek sambung tresna karo Kang Aguna ki rada suwe. Ning aja dadi atimu ya, Kang. Gene yo sliramu kuwi wis seneng salah sijining priya. Pun kakang golek gawean sliramu ora entuk. Dur besok, sesuk yen kowe kelakon dauh karo Aguna sing arek gawe Pokarti iki yo apa? Ora kudu werna-werna sing baku ki lah ya dadi siji wis kelonan sah. lho. Ya aja kaya ngono to Kakang. Kang Langkir kok ya ana-ana wae ya ora ngono kok ya
padakake Iya. apa wae. Iya piye Kang Aguna? Heeh, arek dicrit apa? Lah kok cerit lho, Teh. Pun Tak critani. Critoni. Crit. Heeh. Cerita. Lha ya jare crit kaya. pun kakak. Piye Kang Aguna? Heeh. Leluru gawean wis entuk. Dadi apa Kang? Polisi. Polisi tidur. Dadi apa ya dadi prajurit ning Kediri. Oh, tenan kuwi. Tenan dadi Pas prajurit. bayaran. Ning ana Kakak. Kados pundi? pitukone. Apa ya? Pitukone apa? Piso-piso. Pitukone aku kon goleki Menika maling Aguna Aku. sing nyolong Putri saking Daneswari. pacipukan Gunung Lawang Maling Aguna kuwi ya to. Aguna ki lak sampe kowe dhewe to. Maling kon goleki maling sing nyolong Putri Daneswari. Ora ono nyolong ngono kok ya. piye aku? Iki sapa? Ayo iki Dewi Daneswari. Yang ngono kuwi sing dadi maling ana Bener aku. Padake maling. Ah, iki Kadangku sing tuwa lho. Sing nyolong Putri Daneswari iki Kang Langkir. Iya ning aja mbok tukani. Kakang Langkir kuwi mulih aku melu. Ora kakang. Nah, Aku lho. Ini tak critani sik Piye? Kang Langkir. cerit Aku cerita meneh. ing Kediri aja cerat-cerite kok. Ditampa yen bisa ngupadi sing dusta Putri Daneswari. Semono uga aku lho. Aku ditampa pasuwitan ana ing Kadipaten Blambangan yen wis iso ndusta Dewi Daneswari. Kakang Langkir karo aku lho. Piye? Iki ketimbang Pripun? mangkuwi tundone ora becik. Kepiye upamane teko matur kowe nang ngarsane Kanjeng Rama. Ayo Kang Langkir, padha sowan ning Kediri tak jaluke pengadilan amarga sampeyan Yo pancen bener sing dadi atur. Dadi sapa wong loro ya kakang? Ayo suwanane. Ayo, ayo, ayo Kang Langkir, Kang Aguna, ayo cepat. Injih Kanjeng Adipati. Sawetara suwi ketok iki tekan tepis ring kraton Kediri. Piro leres? Mula aku nyuwun preso. Kepiye? Joko Langkir entuk gawe pura. Tak utus dustut Dewi Daneswari Patih. Paling pangandika. Piye sira Pak? Joko Langkir sampun saged boyong Dewi Daneswari. Daneswari. Joko Langkir wis kelakon bisa mboyong. Nanging dipun boyong wonten ing gedangan Kanjeng Adipati. Diboyong ning Injih, desa Gedangan. Injih. Wah, keparat ora patut. lajeng kersa Ropaga, Bapak Resi. injih. Ora genti tapak tungko ning desa Injih, Gedangan. injih. Monggo kula dherekaken Kanjeng Adipati. Ropaga. Kowe iki Joko Langkir. Joko Langkir. Injih, mun kados pundi Kanjeng Rikala Adipati? semono kowe dekut-dekuing sowan ning Kadipaten Blambangan sing kepengin suwitu ngersane. Rikala semono sira tak utus Dustut Dewi Daneswari kepiye? Nggih, Entuk gawe apa ora?
Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Iya, kepiye? Rikala semanten kula dipun utus wonten ing Kraton Kediri. Iya. Ingkang sepatus ndusta Dewi Daneswari. Iya, bener. Menika pancen leres. Banjur Ananging imanipun Kanjeng Adipati. kepiye? Dewi Daneswari badhe kula boyong wonten ing Kadipaten Blambangan boten purun. Malah Dewi Daneswari menika nuwuhaken tresna dumateng kula Kanjeng Adipati. Malah Daneswari tresna marang sliramu. Sliramu kepiye rikala semono? Warep swita ing ngersaku. Ning kanyatane pitewetu iki malah sliramu malah tresna marang Dewi Daneswari. Karepmu kepiye? Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Kepiye? Rikala semanten pancen kula menika badhe suwita wonten ing Kadipaten Blambangan. Ananging sampun gedhe antep manah kula tresna dumateng Dewi Daneswari. Senadyan to kedadosan kados pundi badhe kula lampahi Kanjeng. Joko Langir, Injih kula. ora kok ki ngurus. Dina iki uga Daneswari tak jaluk. Jenengan saged boyong Dewi Daneswari yen sampun gundung. Oh, panjenengan. Surabaya. Ayo. Mas aku. Yono Pati. Ayo Joko Langir. Ana telepon kene. Yen kepengin utang sini. Mila leres Dewi Daneswari. Menika wau Kanjeng Adipati minak kendali seta wonten ing Adipati wonten ing Blambangan. Terus iki mau Bener. Mau ki ngoyak-ngoyak aku, pancen aku iki diutus. Ning sing kurang tanggung jawabe aku diajeng. ning mau kalah apa menang sampean Kang iki mau. Dilah mau anggone padha. Oh ya, Pasulayan. mau pasulayan gede kuwi aku ungguling yuda. Kakang ki goreng yuda. Nggih. Panjenengan Kagula ya rewangi. nuwuhaken tresna dhateng Oh, kula niku ngono to. Pat Dewi Daneswari. Kasunyatane kakang ki pancen Menika sampun kabukti. Nggih to? ratu wae Piye? kok kalah. Dimasak. Dene wektu Dewi Sak. Kan bayu saiki padha sowan ngene. Kasukaran. Apa wektune selak esuk ngono? Yen mengkono ayo aja kesuwen sowan ning kraton Kediri. Ayo Kang Langkir, Kang Agula ya. Kakang Patih Julung
timbalan dalem Sang Prabu. Kabeh para kawula para putu awis padha marasuwan ana ing Patah Kediri. Inggih Sang Prabu. Iye Kakang. Menika Kanjeng Putri Daneswari inggih sampun kundur wonten ing kedaton. Monggo kula aturi panjenengan kula aturi dangu kemawon Sang Prabu. Putrane ingsun nggih Daneswari. Inggih dawuh dalem Kanjeng Rama. Piye? Anggon ana ing sajroning taman ing dina sekawi. Wis didusta marang wong ing Blangak. Punten dalem sewu Kanjeng Rama. Nalika sumanten kula menika wonten ing taman menika kalawan Kakang menika tiyang ingkang saking dusun Kanjeng Rama. Setianipun menika badhe dusun kula kagem pinaken dalipun wonten ing Blangak. Nanging raos kula menika badhe rasesna kaliyan Kakang Langit. Wonten Kakang Langit nggih tresna kaliyan kula. Pramila punten dalem sewu Kanjeng Rama. Wonten Kakang Langit ingkang dusta nanging kula ingkang derek wonten ing dusun. Daneswari. Sira iku putraning Ngalendra Gumbinatu. Lakon dadak teka tresna marang Langit. Piye lalas? Naminipun tresna menika boten kanyono-nyono. Nalika sumanten Kanjeng Rama ngendika bilih kula menika sampun akhir diwasa. Kedah bilih salah satunggaling para ingkang sampun badhe nglampah kaliyan. Nanging kasunyatanipun terus kula menika namung bawan dhateng Kakang Langit. Amargi kula menika tasih ajeng kaliyan Kanjeng Rama pramila kula dherek Kakang Langit. Pareng ngunjuk Sang Prabu. Piye Kakang? Bilih wedal semanten panjenengan sampun ngendika, sak sinira kemawon ingkang saged ngunduraken Diayu. Menika ingkang badhe dipun jodohaken lan pramila monggo Kanjeng Sang Prabu menika silangkir ingkang saged nyuwunaken Nimas Ayu lan Daneswari Sang Prabu. Kakang Patih pancen bener putraku. Nyuwun sewu Kakang. Yo piye? Menawi ingkang nyepeng ingkang maling menika kula boten Kakang. Kula pun Aguna. Apa pancen kena tak ugemi? Lirang. Yen menawa ingkang saged nyuwunaken Putri Daneswari menika pun kusik to. Iki malah dadak gawe bingunge manah iki. Dalaran yo benering sun ing rikala dina sekawi wis ngandiku. Lan sapa kang bisa ngundurake marang yoganing sun lan bisa ngrangket Langit ana ing Kediri kene. Ngono isin. kula rumiyin Kanjeng Sinuwun naping menawi sok sinten mawon ingkang saged munduraken Putri Daneswari menika badhe dipun pariterima. Leres menika Sang Prabu. Menika Aguna menika kula rumiyin ingkang kula suwunaken klentu menika kula cepeng nanging ingkang dusta menika Langkir. Ngono ya Langkir. Nggih saestunipun kula kepanggih kaliyan Putri Daneswari menika sampun sesarengan kaliyan Langkir. Yo. Daneswari. Inggih kados pundi Kanjeng. Ingsun sawijining rama kang wani murbu marang sira. Sejatine sira sapa ingkang dadi anteping ati. Kula boten wula-wali Kanjeng Rama. Kula purun dipun jawaaken menawi kaliyan Kakang Langit Kanjeng Rama. Apa yo kena tak ugemi ngendikamu? Saged dipun ugemi. Matur kula Kanjeng Rama. Yen pancen sliramu kena tak ugemi.
bakal tak tetepake. Langgir priye? Punten dalem sewu Kanjeng Siwun Dandang. Saderengipun kula matur kula nyaosaken sungkem ing pangabekti mugipun Kanjeng Siwun. Iyo. Pangabekti nira ndak tampa ramu. Pangestu tampanono. Sedaya ingkang dipun aturaken kalian Aguna menika mila leres. Menawi kula menika ingkang mlebet wonten ing Taman Kediri. Yuk, Ananging kula mlebet wonten ing Taman Kediri menika dipun utus kalian Prabu Minak. Kendali seta wonten ing Kadipaten Blambangan ingkang supados ndosta dhumateng Dewi Daneswari. Ananging rikala semanten Dewi Daneswari menika mboten sagah menawi kula suwanaken wonten ing Kadipaten Blambangan. Pramila pindah malih kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Kula ingkang lepat kula menika nggih nuwuhaken tresna dhumateng Dewi Daneswari kan. Langgir. Paring pangandika. Ingsun sawijining nalindra wis ngendiku ora bakal ulawali. Dalaran sira ingsun wis ngendiku ing dina sekawit. Sapa-sapa kang bisa nyuwanake Daneswari lan bisa ngrampungi ana ing Kediri kene bakal tak dawuhake marang yogane. Punten dalem sewu Kanjeng. Yuk, piye? Kula sampun matur. Menawi ingkang saged nyuwunaken Daneswari kaliyan Langgir menika kula rumiyin Kanjeng Nyuwun sampun matur. Menawi sampun ngendika, menawi sinten sasinten ingkang saged munduraken Daneswari menika badhe dipun jodhaken. Nanging sakmenika sampun dados kegandhengipun kaliyan Kakang Langgir. Bila saking menika kula nyuwun dhateng sinuwun monggo dipun jodhoaken kaliyan Kakang Langgir mawon. Amargi kula sampun gadah pacangan raminten. Agun. Yo, pancen bener untuk aturmu. Dalaran ingsun mung nderek opo kang dadi ngendikamu kabeh. Langgir Inggih, paring pangandika Kanjeng Siwun. ora bakal ulawali ingsun ing titi dina iki. Sira bakal tak jodohke marang yogan ingsun Daneswari. Inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Siwun. Apa dene Aguna ingsun yo nedha nrimu banget jalaran sira kang gawe padhang ing Kadipaten Kediri utawa bisa nyilake mendung kang angdanu ana ing sanduring Kraton Kediri. Mula sira bakal tak jodohake marang Kula raminten Kanjeng Sinuwun inggih. Raminten. Kula Sliramu yen dadi jodoh dawuhing Aguna. nggih mboten kula tolak nggih. Mon. Nggih. Wah, sliramu ki yo panjen yo bener untuk Lah pripun wong sak wontene mawon. Ora ngono to. Nggih. Aku sip. Punten dalam sewu Kanjeng. Lah yo ora dadi ngopo to yo kuwi kok yo. Sewu Kanjeng. Piye? Coba gimana? Yo. Sasampunipun aku dipun jodohaken kaliyan Prabu. Prayogi Kanjeng Rama paring pedamalan dhumateng aku. Awit sekawit Rama Prabu sampun munggo paringi pedamalan menapa kula aturaken dhateng saged. Saryok pancen bener aturmu. Yo. Aguna Paring pangandika. apa dene Langgir. Sira sakloron kejaba tak jodohke marang putraning sira tak tetepake dadi awula ning Kediri kene.
Pareng matur Sang Prabu. Yuk, Gegandingan menika lelakon kelampahan menika sampun paripurna. Putri Daneswari inggih sampun kundur wonten ing Kedaton. Kalian Langkir sampun dipun jodohaken, Aguna inggih sampun kalih raminten. Monggo. Lelampahan menika sampun paripurna, monggo sarengan piyambak kumpul becana Andra Wina Sang Prabu. Kakang Patih Jilowangi. Inggih. Iya, pancen. Ora bakal kleru untuk atur. Jalaran kabeh pura kawula ing Kediri kene wis padha manunggal, padha ayem tentrem. Bebasaning Kediri wis ora ana kang bakal padha wani mlebu ana ing Kediri kene. Kraton Kediri wis tata titi tentrem. Mula kabeh para kawula lan putru ndak aturi jumeneng saka Sartara. Wis tak akan dawuh. Ayo padha sesanti. Ana ing jaya-jaya Winsanto tetep jaya muda santos. Nuwun sagung kerja kakung Sumawana Putri cekap semanten pagelaran ketoprak Mataram ing dalu menika. Tentu kemawon kathah kekirangan kathah kalepatanipun tiyang kawula ingkang nyuwunaken agunging samudra sami. Mugi kanthi pagelaran ketoprak Mataram ing dalu menika saged dados sarana ayom-ayem tentrem gemah ripah loh jinawi rahayu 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 sagung dumadi nuwun